Bubub ki nama panggilan sekarang. Lah kowe iki sakmene kok kira cilik. Terus Lah kowe wis tuwa. wis sing apik ngono lho. Lah ya bubub. Nduk niki. Kekinian. Iki kowe duwe bojo iki ngono enek wong seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki iso ndolani wong susah kok. Piye contone? Contone ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe iki. Lho, mboten percaya ta jenengan? Iya. Lho iki nek didolani iki Mas ngeten iki. Nggih. Niki diputer. Uklik, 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 colke. Nyoba. Coba. Kene lho nduk niki. Carane ngene iki. Ngene iki. Gembur iki ya ta, enak puterane. Uklik, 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 colke.